Oke lor, ini kebetulan malam ini kumpul bersama PJ Satyar Limba. Kebetulan di rumah saya lor, di rumah saya. Dan ini ada ini Pak Ketua juga hadir, juga para suhu-suhu juga hadir. Ini bintang-bintangnya ini juga hadir, ini bintang-bintangnya. Nah gitu ya lor, untuk itu ikuti keseruannya, nanti kelanjutannya bagaimana. Gitu ya lor, siap. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Alhamdulillah aturakan dibutuhkan Pak Ketua Mas Ketua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahirabbil alamin. Pertama-tama kita tidak lupa untuk bersyukur kepada Tuhan Yang Maha Esa yang telah memberikan kita nikmat dan segala-galanya. Terima kasih atas sambutannya Bapak RT, dan terima kasih sekali pada tuan rumah Pak Mitus yang sudah menyelenggarakan kempalan wonten mriki. Lek terus disugoi ulah napa-napa wonten, ngapunten ing repoti. Betul dhewe Mas. Ini udah dhewe. Alhamdulillah kita bisa berkumpul di tempatnya Pak Mitus yang beralamat Beji. Mari kita bahas bersama-sama apa yang harus kita bahas. Apabila ada permasalahan apapun, mari kita pecahkan di forum kempalan ini. Kersane mboten enten salah paham satu dan satunya. Terus kita lanjut membahas keuangan. Niku iuran wajib nggih, Mbak nggih. Oh nggih. Tenang ya. Terima kasih. Ya cukup ngoten niku sing kula wangsulke. Anak neng paran kabeh Pak. Neng paran kabeh. Lah jare Pak Ketua anu seneng puli. Lah iki lho, puli. Iki puli asli puli. Lah niki iki sing selera puli. Diumpulke puline kuwi. Kita apa? Mentok nek keruman saja. Mentok puli, nek kene mentok laris banget masalah. Oh. Iya toh. Puline kita saja. Gua Pak. Panjenengan kaosnya panjang apa pendek? Pendek nek. Pendek. Lah apa enak sing panjang barang? Jane aku seneng panjang asline. Napa kalih? Siji wae. Siji wae. Lah panjang apa? Panjang ya Panjang. benar. Iki jujule. Puline ku masih ono. Sosokan kae.
Endi? Oh alah. Aku Yo sinten sing ajeng ucul napa mawon monggo. Masalah apa? Pak Gondes apa ngene? Anu tesih godhog wedang ngene tiyang yasinan. Oh, nggih. Mereka jatah 7 dina full godhog wedang niku. Oh, nggih nggih. Ngene tiyang oh makane ndek iki statuse ngono kae. Statuse godhog wedang. Yo iurane Ayo Gilang, sing bar kembali. ndang jalano lho. Sing barang orang bayari kabeh, sing kembali. Kowe iurane saiki ya kuwi. Yo yo. Yurut kok kono sing arep iuran sapa? Yo sayuran kabeh Pak. Tangannya bos yo. Anu, aku usul ini Pak Ketua. Nggih. Jane sing ikan aku anggota anyar ya. Anggota anyar tapi sing jelas ki ndak bisa bermain reok tapi hanya istilahnya mung indos kan saya sudah bilang sama Pak Ketua terus Pak Gondes bahwa gini YouTube ini kan yang jelas kan belum monetisasi. Nah, maksudku gini, aku akan menghilangkan konten lain. Kontennya hanya tentang PJ Satyarimba, maksudnya gitu. Jadi nggak hanya konten istilahnya itu hanya konten ketika kita pentas. Misalkan ada kegiatan apalah, kegiatan misalnya kaya wingi masangi kerincing aku ora dikabari. Nah, seperti ini juga seharusnya kita konten. Nah, terus gini, kan kita sudah punya perjanjian gini. Seandainya nanti ya semua biar dengar Pak. Jadi gini, maksudnya gini. Seandainya nanti mitos itu benar-benar bisa monetisasi. Nah, itu kan kita sudah bilang bahwa kita 50-50. Ya toh? Untuk hasil dari YouTube itu kan nanti kita bisa 50-50 untuk PJ Satyarimba dan untuk operasional YouTube. Nah, maksud saya ingin expose. Nggih. Expose. Jadi aku minta semua nyimpen nomorku. Nggih ini kan sampun di-share teng grup. Heeh. Nah, nomornya Pak Mitus nika mang do simpen. Jadi seandainya ada kegiatan apa, aku dikabari. Kegiatan apa, aku dikabari. Misalnya, oh ya aku ada kegiatan seperti ini. Nah, kabari. Misalnya keseharian bintang-bintang itu apa? Lah kan sudah saya sebut di sini. Pemain kan istilahnya seperti ini kan artis-artis dan aktor. Nah, kalau Suhu kan jelas ada 4 atau 5 kemarin itu. Itu kan juga kita ekspos juga. Jadi konten itu enggak habis. Artinya setiap hari itu kita bisa upload. Yang saja diupload. Terus ada kegiatan masang kerincing diupload. Nah, kira-kira nanti kalau yang ingin diekspos itu misalnya gini. Contohnya misalnya Azizah ngono weh gampangane. Oh, langsung dalam. Misalnya Azizah ngono weh. Azizah gampangane kok anu pas ada longgar waktu. Lah kesehariannya apa? Ini suatu contoh kesehariannya apa. Nah, terus kegiatan selain reok apa? Nanti adalah pertanyaan saya sendiri itu datang ke rumah. Ya toh? Datang ke rumah masing-masing. Lah kita ekspos, lah ini anggotanya kan banyak. Wah, nganu. Nggih, mengke kaya contone kaya nggawe tempat pentas penyurveian atau tempat pentas Iya. bisa saya hubungi. Nah, Ini gitu kan loh. ya alhamdulillah udah punya job 2 tempat yang udah deal. Sing dereng deal emang kathah sing tesih tanglet-tanglet. Jadi niku sing setunggale Gunung Wates ngendi jenenge kae? Wates po nek. Wates masuk Simon. Anu Sentul itu namanya. Ya, Sentul Wates. Sentul Wates itu pusat namanya Kampung Allsop yang terkenalnya di situ.
Nah niku mengke tanggal 13 malam 14 berarti. Malam Minggu berarti. Nah, pokoknya pas malam Minggu. Aku nek duit berlaku ijo. Oke, kali PJ niku tanggal 17 malam 18. Nah, Om Paimin. sing lain tesih di Om Paimin. pending niki dereng rapat rene. Ya. Ribu. Jadi 1.438 itu diambil lagi buat mengembalikan iuran kas itu 300.000. Total itu semua kita ada kas itu 1.138. Nah ini anu Mbak Laras sebagai keuangan. Ini ada usulan dari Pak Bundes itu bikin cagaan gong. Nah itu pinten Mas Bundes? Endi mau? Piro? Pinten? 300. 300. 300 sih sak cet, Pak. Ngeten Nah dhewe itu kan kula pripun? bikin itu habis 200.000. Nggih. Lah itu kan masih mentah toh. Ya mosok awake dhewe arep otong-otong rono mentah padahal cet yo nek sing adol. Lah kuwi awake dhewe tuku cet ngecat piyambak. Niku dianggar 100.000 buat beli cet sama kuasnya. Nah, jadi niku 1.138 itu kita ambil lagi 300.000. Nah, nggih kalih tali sepatu niku Jare sindikake 300. tali kotak. Tali kotak. Nah, itu terus berapa, Mas? Anggaran dianggarke piro? Anggarke 100 apa 50? 50 ngono ya. Ya. Dianggar 50. Sama kemarin itu saya masih nombok untuk beli kerincing itu kan udah saya share tenggen grup nggih, kerinciane nggih. Itu 150. Kali kerincing niku berarti 200. Ya, tali sepatu nek kerincing. 200 kuwi engko karo nggo tuku anu. Tali sepatu. Nggih. Dienggo tali kerincing. Jumlah tali sepatu loro wis bekas-bekas. Ya iki coba Dik. Tali sepatu. Dik anu sik, apa kuwi dikelongi dhisik. Berarti 1.138 dikelongi 500. Nggih. Kune sing bunder aja sing kepan. Pak. Di Anu anu birunya cinta ini malah langsung alang kor ayasan dhewe to. Nah, blegore nek piro? Apa? Yang gede bukan tak. Ketemu santai area. Niki pun ngono ae ngamuk. Umpami niki mengke artone mboten nenten sing gelem napa niku pripun masuk kas napa tinggi asik-asik. Arta sing pundi, Mas? Artane sing metu kuwi ya. Sing medal dik lawan Ya, ini kan udah sepakatan saka anggota kita anu semua. Lah we umpama ora ditampa ya wis bali nang nggon kas meneh. mboten Kita kan- asik-asik mawon. Kasih-kasih kan. Asik-asik engko nak pentas wae iso asik-asik. Ini bola. Piro wis Bisane 600 Nah, itu semua dari kas kita mempunyai 638.000. Sing gedhe karo kerincing saiki. Anu kerincing
dhewe. Nggih, mboten napa-napa. Kencingnya dhewe kan dari payu. Nggih, kerincingnya saenene mawon dhewe. Rada ngirit sithik. Ya, kerincingnya nak iso ki nak ora kurang ya nganggo nggone dhewe. Gedungnya pinten niku? Kuwi kan kostum dari TI topeng ireng kan udah ada 13. Terus kerincingnya kuwi ya enek 9 terus tambah piro kuwi? Wis tambah piro 9 nggone pailing. Nara 13. 11. Ini kartu ketung, Bro. Wis. 9 10 ngene rene kuwi ya. Arya Kuwi tuku no. Dalam proses Mas ya. Semua itu butuh proses. Mas Bebe ndengi jare Reno ya wis tuku ngono. Tuku kok nambah ini. Berarti sing gedhe kuwi krincing liyane nggone Arya berarti enek 10 mungan sak nggone Paimin. 10 sak ngene Arya kuwi. Karo ngene Paimin. 11 berarti. Sing di suruh nek 11. Nggone Arya kuwi dienggo cewek lho ya patut ta pisan. Lah ya berarti 11. 11 Pak. Berarti nak 11 kan nak arep metu TI 13. 13 kan berarti kurang loro. Lah kuwi nak gedruk kuwi kok ditokke piro? Sakake ngoten Terus niku. enake wong. Nah, kowe pinten? Nah sakake kan iki kan Gedruke ngger 10 ya tak tambah karo danane misal. awake dhewe ya menyesuaikan. Yo 10 wae rasa oke. 10 tak tambah karo misal. Iki urung sering. Nyanyi. Nyanyi kan buat tulis. Sabenipun kula langsung sanjang kan niki kan nggih napa anggotane awake dhewe kan ya rada ya emang kurang lah. Jadi kan seandainya kan kau topeng irenge kan biro, tidurnya biro. Nah, wingo jaranane, dadi kan kudune kan gedruke wingo nah iso dioplos lanang wedok. Ada saya, Denisa, Rahayu dan Laras. Soalnya mesake sing lanang kan ambek jaran barang ngono lho. Itu enggak jaran tuh ini. Kula jaring jeritan kula. Ya ora apa, masalahnya kan ini kan kebanyakan kan sing keselan sing lanang. Mesti double terus itu. Jadi tarik kuwi sing wedok arep dobel sapa? Aku triple, telu wis aku. Biasane Sri bareng kan melu. Dia ada jarak dhewe aku ndi. Berarti sampe coba metu iki kok. Ora rasa. Ora Dewi. Aku lanang, Cok. Oh, dene iki ya. Dene iki. Lah mbek iku nah pas pentas mbuh ning endi nggon nek dhewe apa ning jaba kuwi tulung seragam sedinggo do diopeni. Dadi nek wis ditumpuk nggone. Saandene kuwi wis nyekel kuwi ya wis cekel kamu kuwi langsung ngurus tek liyane. Siap. Jadi kekurangan mau gunamu sing ilang. Kan ora alasane. Wo yo gunamu kene ning kene. Lah kok mandang ditekoki pas ilang ora do mudeng. Lah iya. Padahal sing nggo iki. Nah, nak bar main, seandainya double abrak dikelumpuke dadi siji. Seandainya engko meh kanggo meneh didheweki dicandarne apa piye. Lah kok dadi pomo pas arep main meneh kan ora goleki seragame meneh. Rasa dadak rebutan. Iki mau seragam sing tak nggo, iki mau seragam sing tak nggo kan ora dadak ngono kuwi. Terus nak wis bar ya wis kuwi mau Di rumah nggih. di rumah ambek sing nak anu iki ambek ngewangine kalangan lah kan ngono. Mesake sing tuwa wis 4. Kan tuwa wis tenagane wis loyo. Junjungi kan ngurus wong semono akeh. Iki sore sing lemu, Pak. Sing lemu saya. Gila. Yo nak sing anu ngono kae lho Pak, bos sing ngene ngene panggung-panggung ngono kae lho. Wangi-wangi. Ya, Sing panggung juga. Sing do enek munggah panggung, munggah panggung ngono kae lho. Aku munggah panggung itu biasanya penonton. Nak sing Kaya warise mak lu ki kan wangi. Kan wong Wangi nek kanggo enak dhuwur panggung ngono barang kok. Yobe kae bikin kita. Nanti lek. Bisa malah.
Gunjal kene Mas. Sri iki nek cek lempet-lempet. Mul diatetek kok melu prajuritan kok. Iki gedruke nek pira wi tek ini? 11 sak Sri. Tek ini 13. Anu Mas, ini kok mang diwehi mik mentok ketok. Gedruke 11. Jaranane nembe 4-8. Tek ini nek pira wi? Tek ini 13, Pak. Ih. Full. Kabeh main kabeh gitu. Kok gedruke nyewone 1-8. Aku teki menu ora apa-apa. Jarane ini paling ora iki nak enek to prajurit 10. Nah, 10 iki enek loro kas iki wong loro iki, tulung. Iya, melu. Tarik to ora apa-apa. Iki dari maksud ta iki. Baru apa e? Prajuritan. ya kan 10 iki wis rame. Ku gambare pomo tambah kira itu. Ora. Yo. Reno ambil area rame lu. Aku Reno area rame itu. Ora. Nek pira gitu. Eko pamit gedruk, pokoke. Itu karo Minimal gedruk. soalnya sing ora melu menunggu bayarannya dewi ngono. Sing ora ditulis ngono iku bayarannya dewi amplop iki. Nyedra padha. Aku nyedra. Aku enggak belok. Apa prajuritan? Lo di sini ngomong ini kok jadi ini kok. Iya. Ini langsung guys apa kasih itu. Nek aku lo gitu. Cara ini matamu udah bisa. Dulu tuh. Ambil lagi. Cakrek, terus itu cakrek. Kurang loro iki. Prajurit sih bisa kok. Big Sri